12385. 2.385. Oke. 85 tambane ben genep 85 Paske 3 juta. Kok 3 juta? 400. Mas Aris dari Pak Heri tang. Oh iya. Kabah Mbak. Satu, dua, tiga, empat, lima, 6, 26. Mbak, iku langsung serake seneng gansal kampung ekor ngerati. Niki pun sedekahken abdi dalam sedaya nggih. 2.600.000. Wis tak nganu. Belum lek minum kan enggak. Oh iya. Lek sama minum ya. Sik minume mak wis 250 sampun. wis kabeh. Nggih. Sing abdi dalam jero wis kabeh. Ora luka saya kebak rezekine. Ora bakal ono sing sia-sia. Wow. Menambahi Semen. Oh, nggo nambahi semen. Nggih. Ini yang buat nyemen. Didhewekke Mas nitip le ngaturke dhewe. Nggih. Sik nggo nambal Nggih. semen dhewe. Ku salah siji sapa sik dipasrahi yuk nyuwun handphone Mas. Oh, Nomor nggih. kuning sing Dadi men datel. nek dadi dikon moto. Nggih. Yakti sangkan paraneng tu mati Surya Candra kalawan kartiko Trimurti kuwas tane cahya katriwas
sini Sumu-suping rasa Nulodo laku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing Eksikanda Panembahan Senopati Kepati Amarsudi Sudaning hawa lan nafsu binafsu tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karyena tias ing sesama nanging ta paksa tutur rene tuwa semu kacatur Mundur lantaraning utami sing sapa temati nemu Nugraha geming ngaten eyang ingkang saged kula aturaken panuwunan kula ingkang pungkasan mugi anak-anak kula sedaya ingkang lair saking kembang telenging ati ingkang lair saking darah daging kula sedaya mugi samiya dados satriyaning nagari dados wanita utama
ingkang saged njejekaken saka guru bangsa ugi nerasaken cita-cita perjuangan para leluhur sedaya. Mugi dados margi anggenipun sami kesinungan pinilih terpilih kabul. Kepareng matur dumateng Hyang Ageng Pemanan, Hyang Ageng Nis Kanjeng Panembahan Senopati Raden Ronggo, Kanjeng Ratu Retno Tumilah, Kanjeng Ratu Kalinyamat, Sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping pindho, Ki Ageng Mangirwana Baya, Eyang Tauk lan sedaya para leluhur ingkang nderek sumare wonten ing Pasaryan Agung Kutha Gedhe Mataram ing mriki. Kepareng ngaturaken sembah pangabekti, ngaturaken pisungsung nderek ulu bekti saking sederek-sederek kula ingkang boten saged marak sowan ananging sami nyengkuyung kanthi ulu bekti sedekah kangge sedaya para abdi dalem ingkang dalu menika nembe bertugas ugi kagem mundhut sedaya uba rampe wonten dalem sewu yang boga setunggal badhe kula sebat asmanipun. Mugi ing samangke sedaya pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang tapa saking kersaning Gusti jinurung kasengkaaken dening para leluhur ingkang sepindah Bapak Rahmat Basuki, Bapak Suciyo, Ibu Sri Dewi Imayanti, sederek ARP, Bapak Calvin Wasaro Lom, Bapak Taat Taufik Hidayat, Bapak Sugeng Mulyo, Ibu Icun Rohmana Dewi, Bapak Komang Hutari, Ibu Lia Yuliantika, Bapak FX Wahyu Nugroho, Bapak Yulius Sutanto, Bapak Adi Indra Lumakso, Bapak Rudi Muhammad Alif, Ibu Pramawati Yustiana, Bapak Gari Mahdavi Kia, Bapak Witoyo, Bapak Sugeng Mulyo, Bapak Supri Haryono, Ibu Kartika Primasari, Bapak Iwan Saputra, Bapak FX Wahyu Nugroho, Ibu Endah Fitriani, Ibu Yekti Mariani, Bapak Ilham Masuri, Bapak Antonius Pantomia, Bapak Agung Prasetyo, Ibu Ningsih Dewi, Ibu Teresia Wening, Ibu Ani Juliani, Bapak Muhammad Ansori, Bapak Sebastianus Worian, Saudara Dompet Anak Bangsa, Ibu Maria Anggela, Ibu Liliana Tirtajaya, Ibu Heni Maisaro, Saudara Diva Kufron, Ibu Yusian Elmi, Ibu Megawati, Bapak Suyanto, Bapak Santoso Wijoyo, Ibu Arum Wardani Nusa, Saudara Relik Engineer, Ibu Endang Ayuning, Ibu Mujiati, Ibu Dwi Kamuluh Agustina, saking Dompet Anak Bangsa, saking SP Debit Indonesia, Bapak Triwibowo, Bapak Agus Rianto, Ibu Endang Suneti, Ibu Tutut Hareni, Ibu Ayu Nadia Dewi, Ibu Titian Bayu, Bapak Kunario, Bapak Yuswandono, Ibu Pariem, Saudara Tahapan Ekspresi, Ibu Yulianti Setiawan, Bapak Dias Wiluda, ugi dumateng Ibu Anissa, putranipun Ibu Kasifah ingkang sakmenika nembe nandhang gerah. Mugi enggal pinaringan dangan jati ateman mulya mulya ateman jati. Mugi sedaya sederek-sederek kula ingkang saged marak sowan menapa dening ingkang boten saged marak sowan, ingkang nderek hulu bekti menapa dening ingkang boten nderek hulu bekti. Semoga semua ini menjadi dharma yang bisa meningkatkan nilai kepantasan untuk menerima anugerah agung dan pantas menjadi orang yang kesinungan. Semoga Bapak Ibu saudara-saudara semua yang ikut serta nderek ulu bekti lan membeli ubo rambe semuanya sebagai dharma, sebagai bakti dan rasa setia tuhu kepada para leluhur, menjadikan Bapak Ibu semua sebagai orang yang pantas menerima anugerah agung, sebagai orang yang terpilih pinilih, orang-orang yang kesinungan mendapatkan berkah dan anugerah agung semua. Duh para leluhur, mugi sedaya pangajap jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinetya dadi ingkang tansah pinuji, jaya-jaya wijayanti, wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka, tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya.
Duh sang ibu bumi bepangkoso, Nyai Among Kyai Among, Nyai Slamet Kyai Slamet, Nyai Biru Kyai Biru, Nyai Jogorogo Kyai Jogorogo, kakang kawah hari-hari kadaku kang lair nunggal sedina, lan kadangku kang lair nunggal sewengi, sedulurku papat kiblat kelima pancer, ewang-ewang anggonku nyuwun ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat lumantar para leluhur agung ingkang sumare wonten ing Pasarean Agung Kutha Gedhe Mataram. Manunggaling cipta karsa jiwa sukma lan rahsa ana kepareng kang maha kuwasa, sak pinuwunku kinabulan ciptaku dadi pangucap dumadi. Sedulurku kabeh ingkang sampun nderek ulu bekti, mugi dados piyantun ingkang sugih hati, sugih ngelmu, sugih rejeki, lan sugih slamet. Sak tiba-tibane tansah nyandung nyampar sekar cemplaka mulya, mugi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu, bondo lan bejo kang teka saking kersaning Gusti jinurung kasengkaaken dening para leluhur mliginipun ingkang sumare wonten ing Pasarean Agung Kutha Gedhe Mataram ing mriki.